Ah, gedang roto bosok tak pangan ae. Imbang ana ini pangan. Wah. Ah. Wis. Delok-delok. Bojo ngomongnya jadi ini gedang si api lho, gedang nyonyor kayak ngene iki. Sejajan lu nang ngomong. Tapi rai pemandang luwe. Ndai. Lho. Larane kok si akeh sih. Bablah ini iki. Kelakuan iki mesti ana sing berbuat. Loken yo. Temon, mari ana ketemon. Perlu tak titeni, tak dedepi sapa kene. Wis tak lungguh kene. Hai. Sayang. Napa ning kono? Wedian, wedian. Des. Weter. Apa? Apa? Biasa nek ana aku kelelat-kelelat. Awakmu iku, aku ngomong aku ndak gelem kon. Oh. Apa awak aku manis? Aduh. Sing manis no awakmu. Apa meneh awakmu lho kelakuan iki koyo ngene iki. Ayo, iki ayo. Apa? Apa iki? Iki kan sing dibuat di gon aku iki, koyo meneh apa ngono? Iya, ngaku. Anjay. Ngaku. Kate gaya apa kali ini? Aku iki sampah kate tak buat mangkali. Hah? Iso. Enak wis aman. Oh iya, kali buri ku yuk. Iya weh, cuma kok ngomong-ngomong ini kini ndak kebukasi. Dap sampean. Cocok kan, biar aku bisa sampeyan kan. Sik, sik. Ya mau lupa. Ayo, ayo. Ayo, it's better. Oke, it's better. Itu cepet, cepet. Ayo. Nah, bisa bersih ini. Kok tambah di sini? Wis. Ayo. Wah, wah ngene iki sing garai kali Bu. Aduh. Kene wis ono kene dadi siji kene. Iya. Kene wis. Wandani wong dangkal-dangkal ngene iku lho anane. Aduh. Opo? Wes. Wes kontrol bares. Bono pes kontrol bares. Iki sungai yang katik. Oke. Okay. Aman? Yeah. Aman? Toleh sana, toleh sini. Satu, dua, tiga. Tiga. Hei, apa ini buah-buahnya? Hei. Mas Wis, aman. Wis, tak ketok. Tuhan. Wis, berdal. Sampean pinter. Sampean pinter. Pintu. Lah iya. Kemari, kaya tandak ini. Ya, apa ini? Isi ini di tas iki opo ya? Ono plastik, ono suket, ono kotak, ono kertas. Aduh, lagi aduh, sembarangan. Lah, kok kurang ajare? Lah iya opo. Mangkane iki iki opo iki di dua iki kali. Sampah sampai koyo ngene akeh. Mangkane iki isine sembarang kali. Tenggelam. Ai, mari pacaran mari kula. Ya opo sampean?
dadi ini mari bloyo iki mari ngresiki kali sampah di kali ku isine iki siji loro telu isine opo macam-macam iki sampean jaluk opo ana bomi barang iku panjenengane sengaja golek lho lho kok sengaja golek ya opo saiki iki lak jadwal aku ambek bojoku jadwalku ngresiki kali mari ngono dadine kali kurang dino sing resik koyo ngono iku. Wah, iya ambek tawa. Ambek kresek. Tawa ambek menteri. Menteri. Iki ngene iki panjene. Wong lek gak tau melok. Oh, lha iku opo? Gak tau seram. Kan kabeh muni angel, panjene angel iku kuping lek kuping gajah iku. Sak jane, ngene iki. Supaya ndak ngene iki gampang. Ya opo, ya opo. Ya opo. Enak ngomong aku mari ngomong-ngomongan ya. Ngono ah. Iya. Perkara sampah iki. Iya perkara arek kita ngomong sama ya. Ngono ah. Soale kene sumpek yo. Iya temen yo. Sak jane yo saking males ae ya ndak melok pertemuan yo. Ya males. Dadi ne yo opo ngono iku? Apa yo? Karpe dhewe lho. Karpe dhewe. Ngene iki lho cak yo opo cak yo ono kayu ono sembarang kayu. Lha kok ono jas hujan barang iki aku. Kayu-kayu ngene iki. Lah yo kayu. Sak jane umpama pinter yo. Enak kan Dani wis engko omong-omongan nang gede sampean wis yo. Yo wis. Yo sampean ngene. Yo. Lah karep iku mau yo perkara ini gak melu pertemuan dikandani gak kenek. Lah masalah sampah itu kan gampang lah, gampang. Salah si jini, sampah itu, misalnya sampah kayak ini. Iya, kayu-kayu aja. Oh, kadang-kadang kelihatan, dikenyum di kali, baru-baru kelihatan deh. Nah, gitu. Rata-rata tiyano, rata digarap gini ki, karena kayak dulu-duluan dideleng ini. Oh, tiga hiasan. Hiasan. Nah, iyo. Iki anu yo iso umpama nek ana wong seneng ngono dituku ngono iso menghasilkan nambah ekonomi ngono yo. Ah sing sampah organik iku, sampah organik iku sampah sing biasane dihasilno teko pawon. Kaya to kaya godhong. Nah, jadi sayur ketok-ketok lebene. Jangan-jangan iku ana iku wis ganggu-ganggu. Terus sego-sego sing wis ndak kepana. Iya. Sego mambu. Iya, dilumpukno. Iku iso di gawe sesuatu. Ya digengkaraki kene. Arek kene. Terus digawe. Heeh, dicampur. Difermentasi itu ya kene. Dipakakno ana jenenge kewan jenenge magot ya iso. Apa kewan apa? Magot. Oh, magot. Iya, magot. Terus iki lek magote iku mari mangan sampah-sampah iki apa? Oh, kena dimakan pitik, kena dimakan pitik. Oh, iya. Pakanane pete sak jeli. Tambahane anuane pernah. Timbange tuku yo Jakarta. Yo kene. Oh, iya. Ya, plastik iku kena dilumpukno, didel pisan kan ana bang sampah. Jane ngono cara iku. Ojo buang-buang di kali. Aduh, sampean loro dhewe ngono mau, Cak. Ya opo kandhang-kandhangane pengku dua kalau. Ngene wis aku sen. Kan awak dimau si kandhani. Sampah rumah tangga, godhong, sayuran iku sing dimanfaatno. Terus mau bareng kayu-kayu ini aja dibuahin nang kali. Bisa digawe ngene. Terus plastik iku kok dikelompokno di anu nang bang sampah. Ngono Cak Husen. Ya tapi ngene ae wis. Tapi ngurus sing ngene iku. Lha iya. Iya, iku kapan ngene? Ya oleh kisuk ae. Iya, semuanya awak dewi kisah ngejak omong-omongan dulu. Iya, saya ngerti dulu. Ah, jadi ini kurang bareng ya. Iya. Kamu kadang-kadang ya? Iya, mas. Oke, kadang ini mas. Iya, mas. Ya, aku langsung nyun pamit. Siap, siap, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gak kurangan akal. Dilok no buat nangkali. Ya, tak. Bom. Kok kok kabeh iki memeyan iki? Sopo ngobong ning kene iki? Oh iku opo ngobong iki? Garai memeyanku iso mambu kabeh kokos. Heh. Lah kok dibong? Opo ngobong ning kene pisan? Apa ae trik? Menteri wis geger. Loh, ya gak ngono deloken re sekitar iki ana memeyan. Iki kan mambu kokos kabeh. Aduh, bingung ae saiki pilih. Mambu kokos
apa mambu larakan sing pirang-pirang dino dak dibuat mbek wong-wong iki. Ya wis atuh mambu kukus ae wis. Nah, iku baru apret, baru kanca. Iya pancen sampean mbek aku kanca sini yo. Ya wis iki wong e bantu. Pancet ae wis. Lan sampean dilokne kelakuan ngene iki. Eh, eh. Apa? Apa? Tidak tahu membuat nangkali tidak oleh numpuk, tidak oleh numpuk, ambune tidak enak di ngarep oma di jano. Nah, saya ini aku ngini lho ya nang dibuat nangkali tidak oleh diobong tidak oleh, aku marah no anunya apa iya, gawe ganggu pernapasan ganggu lingkungan lho buktiin sama ini sombong sombong ano iya tapi di ini bisa iso gila udah rasa beratabrat yuk yuk rame-rame kanda ini yuk kurang kabeh kono opo sih iki lagi bener nih soalnya nah iki kentekan selaraan apa omay sampe tak kok iso wong kene iki berseni sampah secara praktis lho. Diomong sing enak, diomong sing enak. Wis iki pokoke dipateni ayo ade golek nggon, ngomong sing enak. Kabeh masalah iso diselesaikan dengan baik. Ojo kate tukaran, ojo tukaran. Ayo, ayo. Dirungokno dhisik. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Monggo, Pak, wis. Ayo ngobrol nang kene. Pak RW iku tapal ana masalah-masalah niku. Sing penting sampah ono. Jangan menyerah. Kita harus menteri. Eh, yo menteri ayo aja ono yo. Eh, kok asik geger. Nanti wong dangkal ngono balasan ya wis. Rene lo sing atas. Eh, ya rene lo. Balang. Eh, dinteni dadi yo. Apa sih? Ayo Pak, Bu, apa enak ide rek ta iki? Ayo, rene. Ayo, iya aku. Wah, lho Pak, Bu Menteri. Sampean iku aku untuk laporan sok warga RW ini. Pak Husen, Pak Ri. Nek sampean-sampean iku sering buak sampah nang kali. Iku gak bener. Alhamdulillah wis seru. Lho, buat sampean nanti kan. Terus sing sing mau sampean buat apa obok-obok iku yo keliru. Oh, keliru cari keliru cari. Sing penting amat yo. Iku keliru, iso nggarai jenenge ono karsinogen. Iso nggarai kanker. Asape iku. Nek saiki gak kira kroso. Berapa puluh tahun mana sampean kena kanker gara-gara obong-obong iku. Kantong kering bae yo. Meden-meden isan. Ah, Pak Rumi yo. Bawane saiki panas. Kenapa? Iku gara-gara obong-obong iku ozon pisan jarene ngono. Iku nggarai panas ae dhewe. Wayahe udan, wayahe musim penghujan gak udan. Wayahe musim kemarau gak kemarau, gak panas-panas. Malah sering banjir, sering udan semua ngono. Mboten sekotor yang sarang mboten nggih. Sita. Aku ku yo omongane jarene jarene sing jo mboten iki lho jarene. Jarene aku ngene-ngene gara-gara larakan jarene. Bener ta? Pancen delok kenapa kok ndak terus sampean tak mung toyo lho. Lah nek usen iki duduk ngingu toyo. Dadi Cak Kusen iki salah satu warganya kita, warga RW ini sing iso ngelola sampah, iso dadi berkah, iso dadi duit. Ketara sampah nang omah iku lho mek titik. Lho, ya bener. Sampah iku yo kenapa kok titik? Soale iso dipilah mek Cak Kusen. Endi sing iso oh iki duwe nilai ekonomi iso didol nabang sampah. Terus mari kuno sing gak iso didol digawe kerajinan. Iku dadi nilai jual maneh ekonomi. Dadi soge, dadi iso dadi duwe. Ngono lho. Oh. Perlu dadi larakan iku iso dadi berkah ngono ta maksudnya? Iya. Ya. Dadi kandhane mulai awal ya gelem kan ya Pak. Kok ngono kok dikono kok.